Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu minal khalaiqi wal bashar alladzi balagha risalahu minal laili wan nahar. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad amma ba'd. Para jamaah subuh, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara saya ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sateripun kita lajengaken monggo kita sesarengan menjaken puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan rahmat taufik sarta hidayahipun. Alhamdulillah wonten ing menika kita tasih dipun paringi kesehatan lahir batin sehingga kita saged nindakaken satunggalipun dawuh Allah Subhanahu wa taala ing menika salat kanthi berjamaah, salat subuh kanthi berjamaah wonten ing Masjid Al-Amanah Sidoarjo. Alhamdulillah malih kita sampun melalui beberapa hari sehat walafiat. Ibu-ibu sehat Bu nggih? Alhamdulillah mugi-mugi nutuk wonten ing ngantos sonten mangke wonten ing akhir Ramadan. Kula wau dalu kula bahas masalah ingkang berhubungan kalian agami Islam. Kita menika sebagai seorang muslim kados pundi supados agami Islam khususipun salat menika leres-leres kita jejegaken supados qanitin menika saged khusyuk tenang anggenipun kita nindakaken amargi kita menika senaosa kita mboten saged napa mirsani Allah Subhanahu wa taala inggih menika kita nggih fa illam takun tarahu fa innahu yaraka yen awake dhewe salat rada khusyuk menika angel khusyuke ngilingono sak temene Gusti Allah ki selalu mirsani menapa ingkang tetes tumindak kita khususipun masalah yang berhubungan salat 5 waktu. Wonten bulan Ramadan menika kita kedah anggenipun ibadah menika sampun ngantos mboten wonten nilainipun sama sekali karena ghibah, karena ngrasani iri, dengki dan lain sebagainya. Wonten napa menika ghithah menika wau iri kepada orang lain di bidang agama, mboten di bidang duniawi. Napa bidang agama? Wah, kaya macane Quran wis lancar, pinter. Aku piye supaya iso lancar, pinter. Nah, kados napa wau kita ansal kemawon akhiripun kita timbul semangat luar biasa belajar kanthi tekun. Mugi-mugi sedaya menika wau memang ada unsur napa dumateng manah kita menika wau sebagai way of life. Agama Islam itu sebagai way of life, pandangan hidup. Wong urip niku kudu beragami nggih ta. Khususipun wonten Indonesia menika wau mboten enten KTP sing nol agama mboten wonten. Pasti punya identitas agami. Pramila agami menika kedah dipun rawat. Nek mboten dipun rawat, mboten nate mirengaken mauidhah penasehatan bisa luntur sewaktu-waktu. Contohipun kathah nggih ta. Khususipun wonten daerah-daerah perbatasan menika wau sing jenenge pindah agama kaya dene harian ana wonten KUA niku sering pun kula ditulis Islam mboten napa-napa dados saksi ngoten niku lho dados saksi tiyang badhe nikah menika kan wonten saksinipun lah bar kula cek KTP-ne ternyata KTP-ne non muslim pun kula dicatet muslim nggih mboten napa-napa wah lha nggih mboten saged kados ngaten menika wae ingkang saling satu sama lain saling mengingatkan khususipun keluarga kita piyambak-piyambak amargi wonten Indonesia menika satu keluarga bisa agamanya bermacam-macam. Bapake Nasrani utawi ibuke nggih garwane Islam atau yang lain atau sebaliknya. Nah ini kita nggih Indonesia menika yang diutamakan adalah kerukunan. Tidak ada unsur paksaan masalah agami kudu rukun. Satu keluarga agamane beda-beda, hari raya ya beda-beda. Pernah tau kita mirsani tenggene televisi niku
seorang ibu agamanipun Nasrani, bapaknya Islam, ya menyediakan gitu, bangun pagi, ini musimnya musim siam gitu, menyediakan makanan, ada sanadipun kerukunan satu sama lain saling mempertahankan agamanipun supados menapa menika kerukunan tetap terjaga terjamin wonten lingkungan keluarga. Nggih namung menika ingkang saged kula aturaken wonten ing inggih menika keranipun nyuwun agung samudra sami aku kalam wabali taufik wal hidayah wa ridha wal inayah ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.